Fatihah Pucuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Yata laruta saking kutha Sangkurakula yen amotosa Sang Sri ate wonten timbalan piye entuk gawe apa ora nggonmu ndak atus nyidra marang Dewi Agnarawati memanik ing atiku jejantung ing atiku monggo nyatane Agnarawati wis winengku garwa dening Prabu Stija Bama Narakasura nggonmu ndak utus kaya nyidra marang putri ing Tasik Madu iso kasembadan apa ora? Waduh sinuwun. Ingkang sekawit saged kasembadan parandene mangke wonten satriya ingkang saged ambabaraken lampan menika. Lho, satriya sapa? Naminipun Raden Gatotkaca. Sakmangke paduka dipun tantang perang tandhing dening Raden Gatotkaca. Iblis lanat jeleh urip keparat. Oh. Ridu mangawur-awur wurahan tengarane ngajurit gong magoro gongso Ratu bagus nanging pambegamu ora urus kowe wani bakal gawe rusak pagrayu mbubrah bebrayaning kakangku Stija Bama Narakasura Raden ora saged kan gunem tanpa guna yen kowe ingkang meparangi karepaning Prabu Herumukti ing kene ditemtokake kowe apa aku sing tekaning mati untapke nyawamu kelakon penjangkamu mati dening aku parat kowe wah Ratu durung kandel kulite durung mulet balunge nantang karo Gatotkaca ora umur dawa gletak dadi bathang dan satemene dudu perkaraning pringgondani nanging apa yen to aku ngisas angkara murka Wandarawati sedaya sampun ketingal padhang sampun ngantos awon bocah patripun ingkang putring pringgondani
Prabu ya. Kados pundi kok Prabu? Critane iki mengko pun tak babarake ora bakal rampung Yai. Mergo Agnyalawati cinidra nalindra saka ing gisi ing samudra aran Prabu Herumukti utusan patihe Pulanjani. Mekaten kok Prabu ya. Sing iso ngrebut Agnyalawati malah anakmu ing Pringgondani Gatotkaca sing didakwa nyolong lawan bojone Stija. Waduh we ladal. Stija wonten timbalan. Agnyalawati wis bali, matur sembah nuwun lan sumurupa. Sing iso mbalekke bojomu ya kejaba adimu Pringgondani. Waduh, kula mengkaten Kanjeng Rama iya. Waduh, menawi ngaten kula kalepatan kaliyan kadang kula ing Pringgondani. Wis ora sandadak bingung. Bojomu kantinen bali marang Traju Trisna. Kula wangsul piyambak kemawon sinau. Ateges kula badhe ngetingalaken labetanipun ingkang putra ing Pringgondani. Namung sayekti kula namung badhe resik dhateng asmanipun ingkang putra ya Gatotkaca. Sepira gedhening keluputaning Wakming Ndarawati aku nyuwun mangapura ya Gir. Mboten dados menapa. Stija wonten timbalan. Nyuwun mangapura karo kadangmu ing Pringgondani Yai Prabu. Yai Prabu Pringgondani pun Kakang Traju Trisna nyuwun pangaksama. Dene sekawit aku ndakwa lawan sira Yayi tumindak ora prayoga lawan mbakyumu ya kuwi Yayi Agnyalawati mboten dados menapa Kakang Mas. Samenika sedaya sampun ketingal padhang, sedaya sampun ketingal tentrem. Mugi-mugi tentrem selaminipun Kakang Mas Stija. Ya kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca.